delok apa piye? Sesuk sontek. Lah. Arep kok delok jan kaya anu pitik arek ngendok. Mungsuh kiwa ora dikempusi. Ah iya, wong bokong kok dikempusi ngono. Rumah saku. Halo, Ndoro lho. Nyapa Ndoro? Mbok ben. Arek ngene. Nalikane rae dan. Yo. Dok, biyen iki yo ngono kuwi kok. Biyen iki yo ngono kuwi. Heeh. Apa meneh? Iya. Narangono. Terus anu gambir sawit. Weh, gambir sawit. Ya. Terus narangono, ayo disawang sangka pepungkuran dole. Ning ning ning. Urung. Ora. Weh. Kabeh do dalang lho, Tru. Weh, ngono. Sing ngegong dalang kondang. Weh, ya. Tanggapane ado-ado. Roni, tanggapane ado. Ado. Iki anu, minggu-minggu ki arep nang Sumatera. Ya alhamdulillah, barokah. Iya. Ya. Iki enek lagi bengi iki dalang sing menika badhe anu njing ben badhe tindak dateng Malaysia. Ngopo? Anu melakukan hukuman gantung. Kuwi dinggo karo plencung engko. Iya. Rumangsaku kok aneh-aneh kowe. Ya terang-terang kalang kuang agra pada montar.